aku ngene kok. Biyen urip kowe iki usaha jatuh bangun paribasan. Iya. Kowe ora sugih-sugih kok. Mergo aku sugih iku. Iya. Aku iku pelit. Kok iso ngono? Angger ngamuk pelit ditakno. Itu tetap bisa sugih. Oh. Ning senajan to kowe sugih, nek upama kowe pelit, yo dadi kembang kidul para tangga. Ora iku apik. Mamane tangga separon rasane aku tak sawer duit 50, duit 100. Terus menengae. Iya. Mergo wong saiki lupa karo duit Dipilih duit. ngono ya. Nek aku ya ora. Iya. Mergo ora ketang kepiye wae, gonku sugih blebedan kaya ngene, iki kabeh iki mah ya ana sambungane karo tangga separuh. Mergo apa? Aku iki usaha rosokan. Wah, dadi bos. Jadi bos rosok. Ya bos rosok biasane tangga separuh iki yo golek rosokan. Iya. Disetorno aku dadi sugih gara-gara ya tangga separuh. Dadi rasa iki lho. Lho kok ora ku piye? Wah, berarti yo rasa aku iso tak klumpukno mama. Ya bayi rasa menungso kok kumpulno. Yo rasokan yo kaya wesi, kaya atu, plastik, kuningan, kaya ngene iku sing payu. Usaha ngono. Ya kok usaha apa? Usaha apa nek kowe? Oh, aku pesisir. Iya. Sampai lebih dhewe coba sing do akeh pesisir iku nggone sapa, Mas? Dadi coplek sakmono akeh iki nggonmu. Nggonmu. Sira sapa? Aku. Lah kok iki kondo jare coplek sakmono akeh iki nggone sapa? Oh, nggone juragane dhewe. Dadi kowe iki mau takon. Nek aku iku sing bos modal iki. Ngono, ekonomian. Angkat butuh landak. Kowe sing ngragoti. Bekal pakai. Angger mulai. Mulai yo kudune bareng dobel. Ngono, Oh, kan sing ora mati 10 juta. Iku jenenge kowe iki kok. Mulai pinggir kabeh. Aku nompo 200 juta. Iku jenenge kok padha karo tenaga. Mulai itu kabeh ngono. Ngono yo langsung ya. Ngono ya wis ora apa-apa mergo kabeh kuwi mau ora tanggung jawab iki. Monggo kowe nganggo dalan sing koyo ngono. Iki aku wong dalan. Nyatane iki ada anu ada kaca sampai dikuayo di rumah isine iki barang antik stok. Wes, Lho piye? Jami? iya. Iki Jami. kok nek gelan lho iki. Kowe ngerti nek gelan ta ora? Ora aku Nek gelan iku gelan. Iya. Lampu ini? Lampu Iya. iki teko Turki. Lho, Mulai lho lampu piye? Yo bos rosok. Kira-kira ini regane piro saiki? Bos rosok sing terkenal sa Asia Tenggara Iya. iki. Lho, Wah. Turki regane Iya. 17 miliar. Sesuk aku tak tuku mantap gawe ngene. Nah, iya nyatane. Salah. Ukir-ukirane tok Iya. iki nggon tuku nyawa-nyawa iki ndok iki. Mulai Kandhane ra ngandel. Orden lho. Iya. Iki teko Arab Saudi. Mas aku kon ndi? ngene ayo. Iya. Omah ngene iki ora kordan. Kordan Kordan tanggo teparu. ngono. Omah iki dirukono ae. Lho, kok omah dirukono iki? Sesuk digenti ae kanggo wong duwe kok. Diganti model sing piye? Ben wong iki gen ro karo omah. Iya. Isine omah gen ngerti. Iya. Omah iki rukono tak tukune aku. Lah omahku genti kocok. Ganti kota. Iya, kiwa tengen pinggir-pinggir gek kocok kabeh. Aku ning jero omah. Kowe ning jero omah. Lah aku tak koyo iwakne aku ari. Wah, Itu kuwi. Kok ora jero kota. omah ngene iki aku ora nek gumun. Lah kowe iki duwe omah